Raga kang kajira tresna dinalitalining jiwa kegandrung parasmu ya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyatan ing tresna kae sumanding wong liya aku yen ninggal sliramu nanging atiku wis dudu duwekmu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe gantiku bareng-bareng ati durung ira kowe nyandeng wasiya apa iki kasunyatan sing tak tampa basane kembang mekar ana ning ati nanging dudu aku sing duweni wis cukup kalena perkara sampeyan bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa linakake aku sumandeng wong liya ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni apa kasunyatane tresna kowe sumanding wong liya atiku wis dudu duwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk swaraku atiku roliro kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa basane gampang makarane nanging dudu aku sing duweni wis cukup kalena timbang atimu lara perkara satresna ora iso dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa ake aku sumandeng wong liya linakake aku sumandeng wong liya enak lho wis tau penak